Konteks ilmu itu, carilah ilmu sing sekiranya untuk masa depan. Makanya sing disasarno iku ngene lho nek cari ilmu. Kalau kita benar-benar cari ilmu, bagaimana kita cari ilmu? Kita sekolah untuk masa depan, bener gak? Kita sekolah supaya kita ini bisa cerdas, bisa kerja di masa depan. Carilah ilmu yang kiranya bobode itu kualitasnya untuk bisa hadir kita gunakan saat kita mati, masa depan kita. Saat kita bangkit kelak, itu carilah ilmu ngono. Ojo ilmu sing mandek nang donya tok kaya kanuragan, maaf yo. Kanuragan, pencaksilat iku ilmu mandek di saat kowe pamormu itu ada. Jadi carilah ilmu sing untuk ke masa depan. Nah, dalam kehidupan itu juga ilmu masa depan. Karena kalau kita kaya akan ilmu itu, kita akan mewarisi ilmu-ilmu. Sama dengan kalau kita kaya akan harta, kita akan mewarisi harta-harta. Itulah ilmu sing manfaat. Jadi carilah ilmu sing sekiranya di masa depan ini kita ini baru punya potensi ilmu ini. Kalau kita sekolah apa itu, makanya konteks belajar ilmu itu macam-macam. Taruhlah ini ya, orang-orang yang tahu dalil, dia itu beranggapan bahwa ilmu-ilmu segala sesuatu itu harus ada dalilnya. Ya memang semua itu ada dalilnya. Sekecil apapun kue gawe onde-onde, kue makan ini pun juga ada dalilnya. Semuanya ada, apapun bentuk dalam kehidupan semuanya itu ada dalilnya. Karena memang kehidupan ini ada dulu, baru petanya ditulis di dalam Al-Quran. Itu ada dalilnya. Cuman kadang-kadang isok ngomong iki oleh iki gak oleh, karena penemuan dalil itu ono sing wis ketemu, ono sing gurung ditemokno. Sing gurung ditemokno bakar menyang yo siri. Karena gurung nemokke. Sing wis nemokke ora apa-apa, ayate nang iki. Ya iki cuman itu to. Karena semua kehidupan ki ono dalile. Padha karo Jalan Mawar itu di mana ya, di daerah Surabaya sini. Ya ora nemu karena dalile dhek baru global. Surabaya titik kene, Bangil titik nang kene, Sidoarjo titik nang kene. Hanya global. Coba nek dhek menemukan itu ditafsiri lebih dalam lagi. Ternyata Jalan Mawar itu ada beberapa tempat perumahan yang jalannya Jalan Mawar itu banyak. Karena itu tadi. Jadi gitu. Jadi kalau untuk anak ada seorang dalil Kanjeng Nabi, seorang pelacur itu ngasih makan anjing itu masuk surga. Nah itu nak digolek dari satu sisi ilmu gak ketemu. Kadang-kadang kayak matematika, tapi ternyata itu fisika, butuh ukuran dan jarak. Kadang-kadang seperti fisika malah itu biologi, gak bisa. Kita taruhlah satu orang aja untuk menyelidiki satu orang, kita aja butuh satu ilmu, nggak iso untuk menyelidiki kita loh, butuh satu ilmu. Fakih dong, nggak bisa. Untuk cara berpikir kita harus menguasai ilmu fisika. Untuk bagaimana orang berkembang biak kita harus menguasai ilmu biologi. Untuk bagaimana cara pencernaan makanan hingga disalurkan vitamin-vitamin ke seluruh tubuh kita butuh ilmu kimia. Loh, untuk bagaimana cara berpikir kita butuh ilmu saraf. Kecepatan bergerak, berpikir ini butuh ilmu saraf, dan itu saraf ada sensorik, motorik. Untuk perkembangan berpikir kita butuh ilmu. Ya, jadi ilmu kedokteran aja nggak bisa satu ilmu, Pak. Banyak hal. Apalagi kehidupan. Kamu ya, ada seorang pelacur sing iso dijamin masuk surga. Ayo cari ono nang hukum fikih. Gak ketemu. Dicariin nang ngene mukhadisin, ora ketemu. Dicari nang ngene tafsir Quran, ora ketemu. Iku Quran tenanan. Dicariin nang tasawuf baru mendekati. Tauhid, nah itulah kehidupan.
Nah, jadi menyelidiki kehidupan satu orang aja kita butuh berapa macam ilmu. Gak iso kan itu langsung nyelidiki organ satu manusia pun, apalagi alam semesta sing terhampar sekian. Satu manusia terus kita menyelidiki hanya ilmu fisika. Wah, gak ganggu fisika setelah kamu. Kenapa kok bisa jadi anak? Gak ganggu ilmu fisika. Gak nemu, Pak. Masuk kelas wahib fisika kuantum sekalipun pembelahan dari mana itu bukan ranah ilmunya. Enggak ganggu. Nah, jadi kalau menyelidiki konteks ibadah maka sudah jelaslah. Nah, akhirnya kita ini dari konteks ibadah kita diberikan madzhab. Apa sih madzhab itu? Patokan yang diberikan oleh jumhur ulama seperti Imam Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah dan Hambali. Patokannya bagaimana sholat subuh, bagaimana cara kunut, bagaimana sholat duhur, bagaimana ada macam-macam sholat lah. Itu berpatokan kepada madzhab. Dan ingat ya, Imam Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah dengan Hambali itu keempat-empatnya tak pernah hidup zaman Rasulullah. Dikongkon madzhab itulah alasannya ulama Rasul Anbiya, ulama penerus para nabi. Karena empat madzhab itu tak pernah hidup zaman Rasulullah. Itu para sahabat duwe murid jenenge tabiin, para tabiin duwe murid jenenge tabiin, para tabiin duwe murid jenenge tabiin. Iku para tabiin ngono. Iku sejauh 500 tahun, bahkan 300 sampai 500 tahun setelah Rasulullah meninggal. Iku baru gawe patokan. Nah, jadi keempat-empatnya itu tak pernah menangi zaman Kanjeng Nabi. Nah, Quran itu yang ngono maune diapal tok, kemudian oleh sahabat ditulis karena para tabiin niku ana sing keliru, ana sing bodoh, ana sing gak ngerti dikeki tondo-tondo titik-titik harokat-harokat, kemudian ana sing anu dikeki fatka-fatka, iku dikeki iku biar zamane Rasulullah, zamane para tabiin. Oh, bahkan sahabat tidak pernah ada harokat-harokat. Gundulan dari ini. Mungkin kalau Rasulullah hidup di zaman sekarang mau Quran saiki yo bingung. Loh, kok ruwet yo ono? Bingung, Pak. Karena enggak begitu dulu. Iku ono tandane karena saking bodone wong iku dikeki tondo-tondo panjang pendeke dikeki niku. Jadi iku wis bid'ah, maca Quran iku wis bid'ah, wong ora ono. Zamane Rasulullah iku ora diwaca. Ono iku sapa iku? Ustad-ustad sing iku sing ngomong bare apa mencium Quran iku haram. Kanjeng Nabi gak pernah mencium kok. Memang gak tahu ngantene gurung ditulis. Ya gendeng kok. Memang gak tahu. Wong ngantene durung ditulis Quran iku. Umpama Quran ditulis Kanjeng Nabi pun malah lebih dari itu. Saking senenge ya apa sih? Umpama sempat ditulis dan iku karya besar Rasulullah nulis Quran iku senenge Kanjeng Nabi, ya Allah. Wis aku menangi rek nulis Quran iku seneng banget. Saking senenge mungkin di ambung karo Kanjeng Nabi. Iso ndelok batu acara adat iku saking banggane mulyane tanpa disadari iku dicium kok. Batune masuk ngerti iku dudu Allah, ya ngerti ya. Ning wujud kebanggaan, ekspresi ora apa-apa, nyatane orang mesti kudu nyium Hajar Aswad iso paten-patenan, Pak. Untuk kadoan wae ora apa-apa, nyatane kan ngono. Karena ekspresi. Jadi ngono kuwi darine, makanya jangan bebel pikiran kita ini bahwasanya semuanya itu dilakukan dalam konteks ibadah seperti Imam Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah sama Hambali itu juga sananya nggak nyampe Kanjeng Nabi. Dia hidup juga jauh setelah Nabi meninggal. Sama dengan orang bertauhid, dia berpatokan pada Jabariyah, Mu'tazilah, Asy'ariyah dengan Maturidiyah.
Abu Mansur Al-Maturidi, Ali Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Al-Maturidi pun juga jauh 300 tahun setelah Kanjeng Nabi. Malah bukan sing nyiptakno, sing ngadano ajaran pertama tentang wujud kita mbako mubulatulillah. Itu apa karena Kanjeng Nabi? Bukan. Ali Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Al-Maturidi. Bukan. Itulah Islam yang kafah. Itu adalah yang niruti ulama. Karena dengan adanya pembaruan zaman itu, ulama-ulama modern itu tercipta terus hingga gak kolot Al-Quran ini. Itulah al-ulama rasatul ambiya, ulama penerus para nabi. Nabi-nabi diterus ke ulama zaman saiki, ulama zaman biyen, ulama zaman pertengahan. Jadi begitu. Nah, yang kita khawatirkan orang-orang yang tidak punya dasaran, yang dia menganggap dirinya ini sudah sempurna dari hasil sifat yang dia geluti, tingkatan ilmu batin. Padahal dia ini halu. Dia tidak bisa membatasi dari konsep bahwa apakah ini hawa nafsu, ataukah ini hawa murni, ataukah ini kulbah. Loh, kulbi sanubar, hati sanubar yang paling dalam. Nah, siapakah itu? Nah, inilah. Bukan ulama sih aku nak ngarani ku. Wong-wong sing kocar kacir sing durung wayahe digurui. Nek ku gak apa-apa masih kon belajar di Torekot Al-Zazaliyah, Torekot Al-Tinjani, Al-Naksabandiyah, Torekot Satariyah, Torekot Siddiqiyah, Torekot apapun silakan asal kau ketemu mursyidnya, enggak masalah. Yang terpenting itu ya yang tertata rapi. Orang ahli mursyid itu, Torekot itu dia bisa menata rapi. Jadi bagaimana konteks cara bertafakur? Di dalam dirimu ada ini, di dalam dirimu ada ini. Tapi nak guru-guru biasa asal dia berzikir aja, dia tidak mengajari tentang kawruh itu. Pokoknya ruwe ayo diajak zikir. Ya paham? Karena diajak zikir, nah kita belum nyelehno. Wis biasa, akhirnya jauh kok sang sufian joget dhewe. Terus apa meneh kuwi? Sang luama blelang-blelang dhewe. Terus apa sang amarah mendelik-mendelik tadi wong niku wiritan la ilaha illallah malah koyo kesurupan. La ilaha. Ah, iku parah iku karena konsep iku dileremno nganggo konsep tafakur. Dadi diseleno unsur keduniawian al-ulama. Dadi ubud dunia, mencintai dunia diseleke dhisik, terus diseleno riyen masalah tentang sifat ingin jadi nomor satu, ingin jadi mulia, ingin jadi orang penting, orang terpandang, pejabat dan lain sebagainya. Sifat-sifat amaro, seleno meneh sifat-sifat kesenangan-kesenangan yang memikat. Nah, itu seperti sifat sufia, dorongan-dorongan untuk malas. Itu sifat-sifat sufia, dorongan kepengin penake dhewe. Itu sifat sufia. Munculkan sifat-sifat semangat, yaitu sifat-sifat mutmainah seperti ketenangan jiwa. Enggak gampang bingung, ngono tenang jiwane. Itu sifat-sifat. Nah, itu apik. Nah, nek kamu itu langsung tirakatmu hebat, kemudian kamu belum bisa nyelehno iku, memasrahkan diri kita kepada sifat-sifat itu, apa yang terjadi? Banyak jadab kita. Jadi seorang wali nganggo klambine amaro, waline galak. Jadi seorang wali nganggo klambine luama, rodok jahil anu ngene-ngene, ana wong sugih ngono wis ora tambah didongakno tambah dibuangkrutno ngono iki. Dadi seorang wali nanggung sifat sufia lho. Wah guru ana ngene kabeh kepencut iku kepencut, bojone wong iku. Iku ora apik. Nah, kalau di dalam dirinya itu sudah terdapat suatu karomah, hentakan yang besar, sementara kita belum bisa menyisihkan jiwa, yang baik. Nah, bagaimana cara menyisihkan jiwa? Yuk kenal, paham amarah itu untuk apa, sufia untuk apa, luama untuk apa, mutmainah untuk apa. Paham iki wis ngisike. Begitu sampai niku bergejolak tentang itu, iki amarahku, iki sufiaku. Lah ngono ta. Jadi cara nyisike kudu paham ngene iki. Paham iku wis nyisike.
Oh, waluya watake ngene karena paham kancamu, sampean wis ngerti. Nek bisnis iki aja ngejak waluya, aja ngejak iki, ibarate ngono ngejak iki. Kenapa kok sampean bisa sukses di dunia? Karena sampean paham itu, paham siapa teman-temanmu. Nah, penyisian pertama itu paham. Nah, nyingkirino pertama itu paham. Jadi sewaktu-waktu jauh timbul bahasa sih seperti itu di dalam dirinya, sampai sudah paham iki waluya hadir iki. Ora ngono gareng iki. Umpama ngono. Hadir iki ya aku ro kon. Ibarate ngono nek dijak omong-omong dhewe lho, Pak. Hadir iki. Nah, iku gampangane lah tadabur ngono lah, Pak. Lah, bagaimana kunyisinya? Ya apa kunyisino iku? Satu poin yang pertama, kau harus paham. Man arofa nafsahu wa faqad arofa rabbahu. Carilah dirimu sendiri. Kalau kau kenal, kau akan mengenal siapa? Kenali dirimu sendiri. Nah, itu cara nyisikan menurut Rasulullah itu. Kalau kamu tidak kayak masih kinggu, gak ngerti kan? Iki apa? Padahal dia berjalan sedang amarahnya, kepingin aku ki hormatono. Aku ki ngene. Wah, akhirnya sifatnya iki ibu temenan bukan nek dhek iku menimbulkan sesuatu gaib-gaib sing tenanan, wah berarti dhek iku campur aduk rasane wis ora karu-karuan. Nah kudune ngono, nek sampean mangan rawon iku lak enak to, soto kan enak, es campur ya enak, es kacang hijau enak, es tebu enak. Coba kabeh 5 iku dadekno siji. Bah, terus jenenge apa iku? Beradun. Nah, iki ayo PR ayo. Wah, maksudnya iku disisino. Nah, boleh kau pakai setelah kamu jadi terjun di dunia. Jebrek niku topo ngrame ya. Torok broto terjun. Blong, wah, kowe gak pengaruh ya. Iki bahasa Sufia. Oh iki bahasa amaro, oh iki bahasa luhamam lah. Jiwamu tetap ada ketenangan. Aku gak gampang pengaruh. Si tak gumun mainat terus orang. Bawono wong model apa ngono senyum, bawa wis ora terpengaruh. Ngono lho. Nah, dipahami dadi nek meguru pun yo gampang. Kudune digoleki sifat-sifat iku bagaimana. Makanya Gus ngomong, kita hidup itu sebetulnya bungkusannya itu cuma 2. Hidup di alam materi sekarang ini dengan hidup di alam sifat. Nah, carilah ilmu yang sekiranya bisa untuk masa depan. Carilah ilmu yang sekiranya bisa untuk masa depan kita. Itu aja. Seperti kita sekolah bisa untuk kerja masa depan. Itu kita sekolah bisa untuk kerja. Tapi kalau kita cari ilmu tidak bisa untuk ke masa depan, itu waduh rugi gitu. Buat apa kamu sekolah? Nah demikian ilmu kaweruh. Carilah ilmu yang sekiranya bisa untuk kehidupan selanjutnya. Kehidupan setelah kita sekolah di dunia ini. Kehidupan setelah kematian. Nah, dan ada kehidupan lagi setelahnya. Nah kebangkitan. Nah ini cari ilmu ini. Jadi ada 2 ini. Di dunia ini juga ada hidup di alam sekolahan yang berapa jam dalam sehari. Suwe Pak, antarane kan. Suwe meneh hidup di alam rumah. Balik meneh kowe nang wong tuamu, suwe meneh. Pamane kowe sekolah ngono batasane jam 7 isuk ya, sampai jam 1 jam 2 awan. Nah, pirang jam mekan. Hitungan. Nek teko 24 jam. Suwe meneh urip nang alam omah. Lebih suwe meneh urip alam bebrayan. Kowe kawin ambek bojomu wis gak anu ambek wong urip meneh iku. Kebangkitan nang alam bebrayan luwih suwe meneh. Nah iku lho, iku akhirat. Nek sesuk iki, nek kowe saiki nang nggone sekolahan, sesuk kowe nak mati ku nang alam omah. Engko suwe meneh nang alam kawin. Wis lepas teko wong tuamu. Wis menentukan nasibmu dhewe sesuk alam kono. Nah, nek sik ngene iki sik ana hubungane engko sampe susun tek sik ana hubungane ta. Begitu kowe sekolah nang ngene kono, bodho kowe muni nang omah,
Bapakmu iku iso ngomong ngene. Lah ya kon iku sekolah la opo kok goblok ngurusi lho. Padha sik kowe nang urip nang alam donya iku gak ngerti kawruh, gak ngerti ilmu, sesuk nak mati dilokno malaikat kon. Lah ya kon biyen urip iku la opo, dadi ustad la opo kon iku. Kok sik goblok ngene iki lho. Padha lah. Ah wis. Urip meneh nang alam bebrayan sesuk. Iku luwih suwi. Ayo dihitung. Umur selawe paling gak kowe kawin. Kowe sekolah umur piro? Mulai kumpul ibumu iku umur 6 tahun, umur 7 tahun kowe mulai kelas 1 SD. Yuk, pirang tahun iku nak dihitung? 6 tambah 3 tambah 12 tahun sampai SMA. Iku nek gelem nglanjutno ditambah 4 tahun. Nah, 12 ditambah 4 piro? Nah, 16 tahun. 16 tahun kowe urip nang kono wis. Dikei masa jeda kowe balik nang ngene omah. Wis sethithik tok. Engko umur selawe apa umur 30 kowe kawin. Wis bisa tel. Suwi meneh wis gak kena sampai sak matimu iku wis. Dadi urip awake dhewe iku cuma 3 perkara. Hidup di sekolah, hidup berbaur meneh karo orang tua, hidup berumah tangga sendiri. Seperti kita hidup ditentukan dengan pendidikan iki mau. Hidup di dunia, hidup nang alam barzah ratusan tahun nang dunia itu puluhan tahun, mati nang alam barzah ratusan bahkan ribuan tahun, engko kiamat bangkit abadan-abadan sak lawas-lawase lho. Padha dadi iku tadabure teng mriku. Tadabure. Uripe. Salam. Alhamdulillah, amin. Dadi uripe ngono kuwi dadi sing conto-nyonto e. Dadi sampeyan urip iku nang alam materi kalau alam sifat. Pun nggih, siji nang alam materi. Teko materi iki gawe sifat sing apik ben materine apik. Sifate, Pak. Iki alam-alam materi lho. Nah, level selanjutnya materi dibungkus nang kuburan. Urip nang alam sifatmu, Pak, nak ra percaya. Wis urip alam sifat wah iki penentune nggih teng mriki. Nah, level ketiga dibalekno materimu meneh sak sifate dibalekno. Peleng wah urip sak teruse wis. Dadi penentune sakniki, besok niku bakal dibalekno. Alam materi iki duweni sifat. Sesuk nak mati ku alam sifat. Materi ini wis dibungkus nang kuburan dikukup dilebur. Wah, sifatmu nang kene iki nulis apa iki sastra Jendra Ayuningrat iki tulismu apa dadi sastra Cetha Widiningrat. Nah, iki nang alam penantian yo. Begitu nang alam penantian dibangkitno dibalekno meneh materimu. Progomu iki dibalekno meneh, sifate balik ke meneh cepret. Nah, iki wis. Dadi satu meneh sundul kasro fil wadah, sundul wadah fil kasro. Jadi awake dhewe iki menentukan materi dan sifat itu berada di alam sekarang. Nah, sesuk awake dhewe nek mati, kowe aja lengah. Ono meneh suatu alam sing kita lalui sampai ribuan tahun. Nopo? Alam penantian barzah, di mana tempat orang mati itu melalang buana. Alam sifat. Nang terimu wis pensiun, alam sifat kowe mati. Wah, nyesel meneh kowe. Ya Allah. Tersane nggih, terus medeni. Lho, medeni. Ha iku teko sifat-sifatmu. Awake manusia Nah, itu tergantung sifatnya dhek nyerah. Nggih, anak sifatmu nang ngene jero indah, tentrem, ayem selagi sik urip iku ora tau nggarai goro wong, ora tau nggarai wong dan apa ayem tentrem ora nganu sifate dipitnah wae kowe tenang kowe dhewe. Wah, nang kono ya sifatmu sing sugih. Sugih sifat nang ngene kono. Ah kowe ibadahmu hebat kon coba masjid tapi kon neroran wong benci karo wong. Kowe duweni sifat eleke apa nek mati kon soro. Pergo kon mancik nang alam sifat melarat kowe. Wis tuku mboten apa sih. Sajane wong iku mati rasa bingung, rasa wedi, Pak. Karena dhek urip nang alam sifatmu. Padha karo kon turu nang omahmu, kon mati, kon tangi turu nang omahmu dhewe kudune ngono. Lah, kenapa kok keweden? Karena dhek gak ngerti sifate. Padha karo dekne iku urip nang istana negara yo masuk dikeki keindahan, mati nang kono, turu nang kono, tangi turu nang omahe wong kira-kira bingung kok.
karena dia sedang nyercep sifatnya wong liya. Coba nak ilmu sejati, Pak. Sing dinilai karo Gusti Allah sing sejati. Saiki mata kuliah mawon macam-macam, ono fisika, kimia, biologi, karo mata kuliah apa jenenge arsitek, dokteran. Nek sing sekolah kedokteran, tentunya ya dites kedokteran, hasilnya ya kedokteran. Nek sing arsitek ya tentunya dites arsitek, hasilnya ya arsitek. Anak kamu nyecep sifatnya mursid iki, nyecep sifatnya ilmu sejati, nyecep sifatnya ilmu kodam, moko sesuk Allah akan buka swargamu rupa kodam, rupa sejati, rupa ilmu ini sesuai. Aku ya kuliah ayo, aku ya sekolah nang donya. Swarga itu gelar dhewe, neraka ya tok gelar dhewe. Lah kowe nyecep ilmune sapa? Nah, itu gampang kok itu. Sing salate hebat kalah karo wong kejawen sing maneges karsa meneng tenang mbah-mbahe awake dhewe. Matine wae sok dikarepno. Coba sing salate ngono ning arah dunung. Padha. Ora bojog Gus. Adil seadil-adile minangka dikongkon bersarian naga entos. Supaya apa? Carane mati ben engko naga entos ilmu batine ben diterima karo Rasulullah nang omahe Rasulullah kono. Iku lah sing jenenge syafaat, dijamin umate. Nek ra entos ngono. Wong ora entos iku ngono kuwi. Ha piye ora entos kok dikeki beban akeh kok malah bingung nyuburi wong ra entos kok. Dia ngomong ya. Iki saiki arep dolan to. Mbah dhewe lak swarga. Bapak Adem iki. Iki omahe paman Pak. Kowe iki arepe dolan nang ndi? Tak takoni. Allah iki sugih. Kula dolan teng mriku nek engko mulih lho ya nek wis tutup mari gawene. Nggih. Ha disangoni sesuai dolane. Dolan Amerika ya sangoni 100 juta. Dolan Jogja ya mung 5 juta. Ha kowe dolan pira kowe dinas sak dolane rasa teko seminggu. Monggo awak dhewe 5 juta wae wis mewah nang kono. Nah, iku disangoni entuk bekal kita itu. Wis jatah. Makanya nek jatah karo usia itu hampir bersamaan. Ngawet-ngawet jatahe foto karo panjang umur, berkait. Borosno jatahe tanpa mubadir, iku foto karo borosno umure. Iku wis jelas iku pasti karena nang ngene kene wis dinas kok nang ngene sik bayi 3 wulan wis kutiupkan 3 takdir. Umurmu berapa umurmu? Piro rezekimu lan sapa apa wae jodohmu. Wae iku wis iku telu-telune nek kowe ora iso nyeimbangno salah sijine rontok. Borosno wong sakjane wah biyene sik enom ganteng apik. Wah sugih tenan iku duwite wae pirang puluh miliar. Wah sugih tenan yuk sesuk krungu mati jebule kalah judi. Borosne duit iku mau gawe judi makane boros akhirnya mati stres kuwi ya. Macam-macam. Ha iku nek diselidiki nganggo mikrofilm ya ngono meneh. Jatahe menungso tentang rezeki wis macam-macam. Umpama kowe tak jatah beras ae si bayi 5 ton, kowe tak jatah gula 2 kintal, kowe tak jatah daging 1 ton umpama. Entek jatahe gula, mbok diabetes muncul ta. Nempel wis. Entek jatahe beras sampai daging iku wah darah tinggi wis. Yuk stroke ora oleh mangan iki, ora oleh mangan iki, mangan meneh kon del-duel ngono kuwi. Nah, sing berkah inilah yang kadang-kadang nambahi ilmu, nambahi usia, nambahi kebahagiaan sing berkah. Nah, tadi ngetokke tapi berkah, makane numbali. Makanya kontak
apa ya namanya, konteks ilmu itu, carilah ilmu sing sekiranya untuk masa depan. Sekolah ya untuk masa dimana kamu sekolah 12 tahun 16 tahun sampai kuliah itu, harusnya bisa untuk masa depanmu, pegangan kamu hidup dalam berkomunikasi dengan masyarakat, dalam melobi usaha, apa kamu dalam melamar pekerjaan dan lain sebagainya, hingga masa depanmu itu enak. Sama dengan cari ilmu untuk rawi akhirat, carilah ilmu sing sekiranya untuk masa depan, masa setelah kita hidup, kematian. Sing gowone sifat-sifat sing apik, kabeh ilmu sing tok serap iku sifat kabeh lho, Cak, duduk materi lho. Sedekah ya sifat, mau nglebur. Piye carane melebur duit iki dadi energi? Ora diobong duit iku bodoh, disedekahno, Cak. Pokok ilang diobong wae kok saiki jenenge wong blokon iki. Koplak iku jenenge ya. Ora diobong, disedekahno. Yuk, Pak, piye carane duwe sepatu kecilin wis ngono, manfaat. Tapi yuk sepatune apa diolor, apa dipedhot, apa disambung, apa anu. Ayo manfaat apa? Dikeke wong sing lebih berguna, sing pas, sing garai wong seneng. Engko lak entuk sepatu meneh. Ora terus sepatune dipedhot bar ngono disambung ngono ya. Ya wah iku ora padha ya Gus, iku jenenge koplak. Kuwi mau dikeke wong manfaat, engko nak seneng moro-moro entuk energi meneh ya entuk rezeki ya iso tuku sepatu sing padha karo kowe. Ngono lah. Nah, piye carane Al-Qur'an iku supaya apal? Ya diwaca terus menerus, disenengi. Dadine apal. Ora Qur'ane diobong terus awune dilek. Ayo kowe, iku jenenge koplak iku. Lho wah. Ora kaya ngono kuwi. Setiap materi punya energi, energi bermateri. Nek kowe salah menempatkan, yo repot, Cak. Jadi ini ngono piye carane manfaat.